Lemban. Iyo Kiai Lurah Semar, yen pancen mangkono moro kaginggal tut melaku Kiai Lurah Semar. Bangsa malam amoring sukmo, sinung moyo winah yo winga sokti. Sinimpen pelengeng kalbu pambukan ing marono. Karen saking liyop layap hengal liyop Drojo melang-melang Prabu Sumali Rojo Deni Ruang Gendong Wigeno Karono Sayemboro Den Gelar Dening Pulunaniro Nenggih Raden Jambu Mangli Kadyo Ketaman Pedrut Petengang Ngendanu Wonten Sak Nginggiling Projo Datan Kantun Dewi Sukeksi ingkang tansah caket mring sang Rama kadya bungkem kang tutuk kira topi mulat kasaru praptaning pandhita ing gigir penyu begawan Wisrawa umrajak tanpa larapan Thank you.
no ing siku dendo. Yayi Prabu pun kakang sowan nilar tataning negari. Waduh kakang penemban wis roweng keng keparen minggah wonten ing Siti Hinggil negari Ngalengka Diraja. Nuning nggih kakang penemban boten dados sabab jernyatanipun mawah saya muwi raketing kekadangan ngantarane Ngalengka dalasan negari Lukapala. Nuning nggih lajeng sowan paduka kakang penemban sinten yang kengandherekaken inggih Kiai Lurah Semar samangke kula aturi njagi wonten ing Jawi Yayi Prabu sarawuh paduka penemban wis rawuh kula sukek sing ngaturaken kenging panuwun ugi ngaturaken sembah sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten sandhaping pepodo paduka penemban. Nini iya wis ndak tampa ora liwat tiba padha-padha. Nggih kapundi nggo cimat paribeg. Kakang penemban sarawu paduka kakang penemban sajak mengkuwi gati. Menopo ingkang dados darunan ing penggalih paduka kakang penemban. Yayi ing rikalungguhan iki aku kapatah angebun ebun esuk njejawah sore marang negoro Ngalengka Diraja sak perlune yaiku bakal ngelamar marang Atmat Jamu Yayi Dewi Sukeksi ingkang bakal kadhaupake dening Kaki Prabu Danapati. Waduh kakang penemban kula menika mboten saged nampik rawuh paduka lan ugi mboten saged nampik ingkang dados panujuning penggalih paduka kakang namung menopo sayembaranipun jambu mangli ingkang dados pepalang. Aduh penemban menawi sayembara prangkala wau kula ingkang saged ampuhi namung Nini Dewi Sukeksi menika ketang tresnanipun dhateng sadherma temah anggadhahi pepanggil sinten ingkang saged medharaken sastra jendro hayuning rat pangruwating diyu menika ingkang dipun suwitani kakang Premban menawi mekaten ingkang dados pamundutanipun Nini Dewi Sukeksi kula ingkang sagah medharaken Yayi Prabu kagyatri sangkat irangu rinang bulu kinem beda sang retnaning bawono yogi tukang walang hati. Waduh kakang penemban menawi mekaten kula estuaken kakang penemban rawuhe sang jambu mangli. Jambu mangli ora tak timbali sowan munggah marang negara Ngalengka arep apa. Lah lo ngadolaken konging panuwun lan ugi ngaturaken agunging samudra pangaksami paman ngaturi wuninga bilih sedaya narpati dalasan praja pundi kemawon ingkang lepeti sayembara prang boten wonten ingkang ungguling jurit sedaya sami kasoran tegesipun
Sayembara mriku dereng wonten ing kengamupu pawan. Lah yo yen pancen mengkulu jambu mangli cupeten semene anggonmu ngenekake sayembara perang. Lho kok ngoten pawan, sababipun menapa? Mangerti yo sayembarane Nini Dewi Sukeksi sapa sing bisa medharake sastra Jendro Hayu ning rat pangruwating diyu kuwi wis ana sing mupu yaiku Kakang Premban Wisrawa ing gigir penyu. Lho tegese sayembara iki wis ana kang mupu jambu mangli bawan Padhewa saged medharaken sastra Jendro Hayu Ningrat. Padhewa saged medharaken ing mriki. Namung menawi jambu mangli taksik saged nyawang soroting srengenge. Tegesipun sayembara dereng kapupu. Jambu mangli lancang ucapmu. Mriku sampun dados kepareng kula. Yayi Prabu Sumali sampun wasumelang menawi sayembara menika kedah kapupu kula ingkang sagah nglanggati jambu mangli. Aduh Kakang Premban, jambu mangli mara gage metu njaba aku kang bakal nandingi kridamu. Ya kuwi sing dadi karep ora susah nganggo ganjur. Timbangane ku komet. Metu njaba gaglak limpamu. Thank you.
ora kena sinangga gampang kowe jambu mangli ing rikalungguhan iki ingsun bakal nampani jemparing jemparing pungkasan mbok menawa ya iki mungkasi nyawamu jambu mangli. Samudra pangaksami dene kladuk wekasan jambu mangli dadi banten Kakang Remban mboten dados punapa kula ngertos bilih jambu mangli menika badhe ngalap nini Dewi Sukeksi piyambak pramila langkung prayugi dene jambu mangli menika sampun antuk den kamuksan jati iya menawi mekaten kula enggal-enggal badhe medharaken sastra Jendra Hayu Ningrat kapurih Nini Dewi Sukeksi Sukesi kedah hanyuceni diri kula badhe mapan wonten ing sanggar palenggatan ambucal wujudipun sastra Jendra Hayu Ningrat mlemakaken monggo kula dherekaken Sang Resi Sang Samaratamoring Sukma Jinuk moyo winah yo ing asuki Minim penteleng ing kapu pambukan ing warono Pambukan ing warono parlen saking Liyo playa pengalu yo pindo pecating supono Wauto wis manjing jroning sanggar pamujan nenggih Dewi Sukeksi miwah Sang Resi wis rawa dupa mangambar amrik gondowangi sajroning sanggar pamujan waspono ing pamawas datan ono ingkang ketijer sedaya wis bisa kacakup tan ono kang cewet piwulang Sang Resi nenggih sastra Jendra Hayu Ningrat pangruwating diyu lukar denyo awujud diyu apae satrio bagus nenggih Prabu Sumali Rojo Sang Resi ping sang ayung Dewi Sukeksi marem antuk jatin yang pemarem
gesangmu podo warang dan pecek besok aman demo baris baris kang prayitno hai bosaro onto sang resi kula ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa pamit dening semanten agung lan luhuripun piwulang paduka sang resi wis rawuh iya sang dewi tiba padha-padha yen pancen mangkono sarehne panjenenganing sun wis bisa mituruti apa kang dadi panyuwunanira Moro gage ndak boyong kundur tetepo dadi garwane kaki Prabu Danapati Lokapala. Penemban menopo paduka menika supaya dateng atur kula sinten ingkang sagah medharaken sastra Cendro Hayuningrat menika ingkang kula suwitani arah ning paduka ingkang sampun medharaken kula trimah dados garwa paduka kemawon penemban menapa paduka menika boten ngebilih nesta ning titah menika dumunung ing lati Ebo surak ing kathah menawi kula kaboyong dhateng Lokapala dados garwanipun Prabu Danapati menawi paduka ingkang saged medharaken sastra Cendro Hayuningrat kula trima pejah kemawon penemban wadananira landu bumel kucem arah nyomaratandi lah ing kono to wau risang begawan Wasrawa angulat Dewi Sukeksi ingkang tawang-tawang tangis waspada reweran yayah tangkis dadal ora sudo ayune nanging keporo katon mencorong wayane kaya lali purwa duksina begawan Wisrawa ya mondong Dewi Sukeksi manjing tilamrum ing sepi marganing lali Brengengeng swarane kumbang ngupadi dununging sari dasar sekar ingkang maksih kudup tegese isih prawan banget kaya sinden sing pojok dhewe pojok ning ora biru Gene rong upadi dununging sari wis antuk jati ning pemarem. Kagiat borawekasan nenggih begawan Wisrawa. Angulati Dewi Sukaksi sumanding mring angganing sang Wisrawa. Ya mentar saking palerman. Thank you.
gagal Semar. Aduh. Bumel kutong orang nyomaratani oh. Aduh Kiai Semar, patenono aku Kiai Semar. Puluh urip kesango yo nandeng wirang Kiai Semar. Niki wonten apa isu-isu kok jaluk dipateni niku lara-larai pripun? Aduh ya. Bareng aku medharake sastra jendro hayu ningrat marang Sang Dewi Sukaksi. Sang Dewi ora keduga tak dawuh pake marang kaki Prabu Donopati. Banjur aku supe Purwotuksina kakang. Kuluh-kuluh Dewi Sukaksi sumanding sareana sandingku Kyai. Lah kok dadi kados ngeten. Kula lak sampun matur ing sekawit Purwodoksina, aja lali Purwodoksina niku manggondeli. Aja lali kawitane. Lah kok dadi sampean malah kecicir kados ngeten. Gula batu wedange jahe. Calon mantu ati gaglak dhewe. Kula mboten pemut dumadining wiji sampean ingkang salah kedaden ingkang paduka tandur wonten ing mriki. Aku kudu piye Kyai? Kula mboten lurus. Niku jenenge melek gendong lali. Dudu duweke ning dayane lali. Utang ora nyaur. Wis kanggonan barang jek lali. Pun nek kados ngaten niku, kula mboten tanggung dadining negari Ngalengka niki benjing ingkang paduka tandur wiji sampeyan ingkang salah kedaten. Ucap kacarito nalika semono nenggih wiji ingkang kinandhut Dewi Sukeksi. Wiji salah kedaden. Padharanipun saya manjuluk kaya anut lampahe kedhep kedhep sak teruse Hasto Candra Nawa Candra Dasahari. Wanci lek ing poneng jabang bayi sigra sinundal dening Sang Dewi Sukeksi. Ya langse gumbala kiri sinartan sono sak negari baung sesarengan. Mije saking gua garbo nanging ora lumrah. Ora lumrah jabang bayine Dewi Sukeksi. Mijil buta mengengeh kaya janggitan.
semparingi tetenger nenggih Raden Dasamuka Yorakwana Raja. Kumantining dina sasi miwah taun yang ngemban praja ing Lokapala yang ngalengka sejuluk Prabu Rahwana Raja ya Prabu Dasamuka Ratu Kekedhok Samaladok Ratu Wengis Sangkara Murka manggan mentalan cengkiling moro tangan yomyo saking siniwakan sinarwi jejoketan donya keker walik watu. Yo bandaku yo tonyeng. Oh. Oh. Oi. Oh. Oh,
bolo kang tumingal perang campo samyo medalil ratate dileting koto kai wangkung mangun sangdi timbit dan sangat cilicil yo pandaku yo tonyaku bolo marito ampun sora-sora mengke waktu netase sedalu natas wadah salah lumayang bumi kureping langit uranono ratu kaget cokoyo prabu dosa muka wewes mangerti nih kalau marito noningke sinuwun kula sampun mangertosi bilih paduka menika ratu gong binathara sinuwun dan para sagunging kawula tasih lan ugi kathah ratu tetelun ingkang sampun manunggal kalian paduka sinuwun prabu dasamuka ya ungahe ngatiku kekeceh bondo donya kemul masinten raja brana sugih ora ana nandi ning donya iki. Ala marica. Mune iki. Namung kemawon paduka menika Narendra Gong Binathara. Sugih bondo donya. Bala sentana 1000 negari ingkang sampun manunggal wonten ing negari ngalengka mriki. Namung paduka menika Narendra ingkang taksih. Saged anggadhahi jiwa ingkang saged sedo piye-piye karepmu ki piye mekaten sinuwun paduka menika Narendra ingkang taksih kasinungan nyawa ingkang tegesipun paduka menika sakwanci-wanci saged anemai tiwas woblok jenenge menungso ki ya iso mati. Apa wong urip sing ditenteni ya kecoba mati. Wak wekok iramu. Apa suwe ora nyang ngono apa piye iki? Kawian kula riyen nika dadol es tebu. Saniki kula tumut mriki melih. Ngopo? Jedar. Piye piye karepmu ki piye? Mekaten sinuwun. Ing satunggaling sangandhaping Wukir Mahendra menika wonten salah satunggaling pandhita ingkang apeparep Sang Resi Subali. Sinuwun. Menika kala wau pandhita ingkang anggadhahi Aji Pancasunya. Ujare ngakathah. Apa kuwi? Aji Pancasunya. Ponco sono sonyo nek sono niku asu ya piye Aji Ponco sono kalau wau nggih menika mboten saged mati menawi mboten karepipun piyambak bel kados omongan bumuk lho dipun naturi kok menawi paduka kalau wau menika lan Narendra ingkang saged tiwas nanging menawi Sang Resi Subali menika kala wau dipun sedani kaping 17 nanging menawi raganipun taksih ngaparengaken gesang inggih menika kala wau temah Raharja Wilujeng mboten saged seda waksa telek ana ngendi kula marica wonten sangandhaping Wukir Mahendra monggo kula dherekaken menawi badhe tindak dhateng mriku namung menika pendhita malati sinuwun. Aku yo iso ngambah ndir gantoro. Nanging panjenengan lan saged mati. Ambah saged nyiter. Nek iso mati arep apa? Ambah sinden sing ayu. Nek mati arep apa? Ambah lurah lho, nek mati. Lah iya. Nanging benjing niku
Meniku mboten saged dipun gondeli dalang ora itek nek mati niku nggih. Mati. Wae umuk. Ana ngendi pendhitane? Menawi mekaten monggo kula dherekaken tindak menika ugi. Aja kesuwen. Wukir Mahendra ing mriku sasananing pendhita olah topo awujud rewanda nenggih menika ingkang aran Sang Resi Subali pendhita limpat ing kawruh guna kasantikan anggaduh aji panca sanya saking Mandera Prabu Dasamuka Arsan juga rake smedi kanthi nglangkai sak nginggiling Sang Resi ketaman daya pengaribawa sakala dumawah ing bantala sawean jerit swara Sinuwun. Walah trohon trohon. Wonku ngambah dirgan karo Pak Langkai. Kena sorot pengaribawane gemletrak ning lemah. Bangsat elek. Apa iki wujuding pendhita kuwi mau? Inggih sinuwun inggih menika ingkang peparap Sang Resi Subali. Lek wujud munyuk kaya ngono. Ampun sero-serone ngendika munyuk. Ini panjang wujudnya pun munyuk kalau mau. Hahaha
iki dak waspadake ana juting Narendra nanging kok kaya mangkono tingkah lakumu ora ngerti adat susila ingkang sira anggone ku wujud Narendra nanging kok katon gumendung gumalungkung kaya mangkono kowe kuwi sapa Ratu saka Ngalengka Ndraja Prabu Rahwana Raja Ratu Sugih Bandadaya apa kowe kuwi sing aran Resi Subali iki lah ya aku Resi Subali kena ngapa nggon njugarake nggon Kuswedi aku krungu tembunge potet marica jarene kene ana pandhita sing ora bisa bangka ora iso mati awit anggado aji pancasunya aku ora gumun aku ora ngantel gombal apa menungso ora iso mati aku iki ora golek dadakan ning perkara kok kuwi teko kene kaya mangkono aku sing golek perkara Uswanuh waning jugarake nggon Kusmedi. Pancen aku njarak karo kowe. Mangke nek dipun tandingi dos pundi? Ora sabeti. Minggat tok tandingane potet elek. Yo, yen pancen kaya mangkon adreng atimu pengen jajal karo aku. Pancen kuwi sing tak arep-arep metu njolak otot-otot awakmu kowe. Oh!
Gondros piro nyatane ke taman pedang mentau maput ledak brodol wadukmu. Hei marico jale urep, ayo buktekno kesaktenmu itu semua. Wes pating cerwil kowe ngono. Ora urip kok. Ora kaki sambato. Eta sok ayo. Tani arum dan tani ngawiyat Bansu Bali. Aku njaluk pangapuramu bener. Yang tawong kuwi aja sumungah sesongaran. Kakang. Sak dhuwur-dhuwuring langit mesti isih ana ingkang ngungkuli. Watakku kang mangkene kegawa saka hawaning nafsuku. Kakang, aku njaluk pangapuramu. Yayi Dasamuka. Iya. Sira ayo hanutuh diri jer kabeh mau lelakone urip mung wae tak jaluk.
guaen watak kang kaya mangkono tumulenggal manjingo watak ing kautaman iku Gundelana. Kakang Subaliyo, dina iki prasetyaku ya prasetyaning atining Dasamuka. Bakal tak tetepi kakang, aku bakal meguru marang kakang Subali lan aku bakal dadi Narendra ingkang nengenake kautaman lan jejegake adil kakang. Yo, yen pancen mangkono wis ndak tampa yen sira bakal suwita marang aku. Dina iki mara gage arah ning tak sawang kaya wis padhang jagatmu lan aturmu kang kaya mangkono kuwi. Sira Yayi Dasamuka bakal tak turuni ya kuwi aji panca sunya kang tak gaduh morenggal tanpa nono Dasamuka malekoho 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 astungkoro malekoho astungkoro. Aku ngaturake panuwun kakang. Dinaji panca sunya wis tak tampa gedhe luhur pangembanku kakang. Dasamuka ya karo eca aja nganti lali welih manjingo dadi Narendra ingkang hambek utama. Ya kakang, bakal tak estokke dawuhmu kabeh kakang. Yen pancen mangkono aku bakal nyun pamit kundur marang dangkaku sembahe adhimu Dasamuka ingkang darake kakang Subali. Kekaran santoso warta nemeh teko sikoro karo totu ke pangkat.
tetek nyoko ngaluhur dasar gagah warnanipun anjang Sri Narapati raja kang ngapala ratu kunta-kunta maning katon yo bandaku yo donyaku wis jangket uripku tak waspadake ana swaning koh muka saka lokopol jinun kula ngaturaken kenging penuhun jinun nyuwun amit pasang Kalimantabe ing rikalungguhan mriku kula kepareng minggah Siti Hinggil negari Ngalengka Draja. Lho ora dadi apa? Ono apa? Kawula minangka duta saking negari Lokapala badhe ngaturaken nawala kunjuk dhateng Paduka Sinuwun Prabu Dasamuka. Janur gunung kadingareng Kakang Prabu Danapati nak yenake marang negara Ngalengka apa wis bosen dadi wong becik.